nong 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 kinutang kutang tansah bisa lelati nikan salindri kepipahit-pahit kepipahit-pahit malam Duk Cahayu. Nggih, sugeng dalu Om Ikit. Nggih, pripun kabare Duk Cahayu? Pangesune panjenengan kula sehat. Sakniki kelas pinten? Saniki kula kelas kalih SMA. Kelas 2 SMA. Nggih. Wah, dan kelas loro SMA wis pinter nyinden Jo. Anakmu kelas 3 SMP kok wis meteng. Loh. Saiki nyopir ambulan. Anakmu kuwi. Syukur. Saiki anakku nyopir ambulan sing mbarep kae nang Koramil, sing nomor 2 kae nang gone Polres. Weh, dadi tentara karo polisi. Ah, dihukum. Oh, dihukum. Ya kaya nduk Niken iki sing dienggo conto, isih kelas loro SMA wis pinter nyinden ngono kuwi. Wong pancen genduk iki wis bakti. Nggih. Saiki sakmene gedene wis wani marang rono-rono, wis teko luar-luar negeri. Nggih. Piye nduk kabare? Alhamdulillah baik. Lho ndek adewe lagi ketemu. Iya, wingi ketemu ning ndi kae, Nduk? Ning Di- Medion. iya, di Nah, saiki Medion. ketemu nang kene. Aku arang-arang dijak Pak Musigit ya golek-golek sing gelem ngejal. Yo bengi tak jak ngono. Yo dijak yo Pak Ikut wong Iki rekose pren. mami yo. Ndonga, Nduk. Nggih, tadi siang saya sudah di sini. Iya, tadi siang saya belum di sini, di luar kota. Di sini campur sari, Jos, yang sudah Enggak, bukan campur sari. Apa? Itu Band. dangdut band pop. oh dangdut band iya, pop. iya Pak Ikit. Iya. Oh, Iya, kamu sudah tahu mantannya belum? Oh, saya kalau nggak salah itu Mbak Jessica Mbak itu. Jessica itu. Mas Rian yang mana? Itu Mas Rian itu yang ganteng itu Uda Rian sama Uni Jessica. Iya, benar. Rak penyimpanan gantungan baju ini bikin semuanya tertata rapi, ringan, mudah dipasang, dan hemat tempat. Cocok buat di lemari atau di belakang pintu. Kamu Roh iki koyok sukmaku ilang ngono. Sudah tahu. iya, mantannya itu cantik. Cantik. Ya, Mbak Jessica itu cantik lahir batinnya. Iya. Mas Rian juga ganteng. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat, hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga panjang umur, sehat selalu. Amin. Diberi kelancaran segala urusannya. Semoga cepat diberi momongan. Iki do kesergep kajahatan iki ketara. Kulino kajatan. Wong ngamini barang sing apik kok apa pada Ayo kae nek sedekah bumi bareng-bareng ya ngono kuwi. bacaane kuburan ngono kae. Nggih. Aku bang Jan anu ya ibu-ibu Fataya ki ra iso meneng ya jan anak. Mbok gendut ya. Ketetesan Bu. Anu, mbok gentenan ngono lho maksud Ayo. kuwi. Jan saking ngefene no. Iya, Jadi mm-mm. memeriahkan anu karo dirimu. Yo lah wong kene kalah rai menang Sampean- nasib kok. sampean mambu batang enggak? Aku kok sengkring-sengkring mambu batang ngono ya. Aku yo Mambune ora enak nduk Niken. Nggih. Ketoke batange ya jejermu kuwi. gak layak aku rono wis mambu rene mambu linggih kok anteng jebule malah aku dhewe to. Piye Jo? Muni piye Jo? Kowe kenal sapa Jo? Nuwun sewu Pak Igit niki riyen kan nate seneng tapi tak tolak Pak Igit. Sing ngendi? Oke. Lho sing kudungan rondo oren iki lho. Jenenge sapa? Dik biyen waktu seneng aku cek ngene. Ya Allah sayang kamu seperti wajahnya Kian Santang jare. Lah alah terae wis ora seneng ra. Lah. Sapa jenenge sapa? Minah ngono. Sapa? Minah. Minah. Kaya
Aku di SMS saya tak simpen no. SMS-e piye mbiyen? Aku nggak bisa bubuk. Nah, terus mau bales piye? Kalau bales sih kenapa? Terus dia yang bales nih kancilen. Kok kancilen? Tak kira kangen kamu, tak kira ngono jebule mung kancilen. Lah wong lanang di WA ngono di SMS ngono ya gede-geden ndasku jebule trimone. Tak kira kangen kamu kok malah kancilen. Beh, luar biasa. Gimana menurut Genduk Niken malam hari ini dengan tadi siang sama-sama meriah Mbak? Sama-sama meriah. Alhamdulillah saya suka banget di sini. Ibu Budani. Ah, Budani iki lek nyangoni iki gak ukuran terus. Nek mau ki dirasa ngeten Om Iget. Budani mangke badhe mriki malih badhe nyuwawer malih. Oh iya. Sing penting lagune niku sing hot-hot. Oh, Nyuwune. beliaunya juga bisa nyanyi kok. Cuma joget aja sama nyawer. Oh, Budani. gitu. Iya. Terus sekarang sudah gak bisa nyanyi. Nggak usah nyanyi. Nggak usah nyanyi. Sekarang sudah ada nyanyu. Nyanyi. Tapi kita jangan mendoakan mantannya juga, didoakan keluarga besarnya. Budani beserta bapak dan juga ibu. Mami. Ibu. Ibu. Bapak siapa? sama ibu dari Padang. Didoakan semoga awet, leh ngomong anak putune, Amin. sehat selalu. Amin, amin, amin. Ini tanggal 3 Februari saya juga di Padang Ibu. Ya. Padang apa? Ngechat itu jam Padangnya. Yo tanggapan, sok mampir merono. Sudah pulang apa belum tanggal 3 Februari Bu? Terus kelewatan. Hah? Februari tahun piro sih? Tahun saiki ta Pak? Oh saiki tak kira biasa 2020. Kok koyo ngoyak ngono. Ya, ben Taman padha Februari seneng. cek payu toh. Lu. Piye kuwi le? Februari tanggal 16 Ramadan iku aku tanggal malam 16 iki cek tanggapan. Cah laris kuwi, Nduk. Cah kene kok. Alhamdulillah. Tanggapan dagel, Jo. Lah te mriko nggih boro mlitur to Pak iki. Oh, alah. Oh sampean ki anu ya. Apa multi talent berarti? Oh iya. Iya. Wih. Berarti kabeh diayahi, ya ora Iya. apa-apa, penting halal. Halal kono anu aku bangga awakmu saiki wis gedhe pinter nyanyi Terima kasih. dadi sing kaya ngene iki tetep terus berkarya dan belajar. Amin, maaci. Iya, nembang apa, Nduk? Nah, sing kanggo bawa Nduk niki. Nggih. Kene jejer kene gen pantes. Lah. Kowe kok mak-mek kae. Pun to Pak Igit. Lah pun piye? Wong kene mak-mak sinden kok ora oleh kono ki ora entuk iri. Lah ya tetep iri aku ora tau mak-mek niken kowe mak-mek. Tapi kula malah demen ngeten iki. Lah kok iso? Biasanya orang yang seperti ini tuh tidak akan meninggalkan. Weh. Malah meninggal dhewe ya, Nduk ya. Ya. Iya. Omongane ketoke ku muda. Nanging gurine iku lho dadi tak disiki, tidak akan meninggalkan. Ya, tegese semua pakaryan harus didatangi atau dikerjakan dengan penuh hati ya. Awakmu bawa no, aku ditolak karo Minah ora masalah. Request podang kuning ya lho. Oh iya ta. Lho jenengan mau takon ing pom kok wis kene lho, Pak. Sapa? Pak Pardi. Oh, nganu Nduk, Pripun? pangkur juga boleh. Bebas kamu malam Kamu hari. bebas. Pelok 6 gitu. Oh, 6 pelok 6. 6 abang apa 6 ireng? Loh, kok kaya dadu to, Pak iki? Pelok 6. Pak Robert Pitoyo segender nih jane. Luroci nemol luroci. Ya, spesial untuk teman dan berdua. Nggih. Ini dia. Timen buta yang ram bakal Pangkur gitu. masih nanggleng
nembang kok diamini. Lah donga Oh, iya. karo nembang Pak Igit. Nimas Musti Kaning jantong Kanya kang saking Putri saking Ndoro Kediri. Jan. Nggih. Oh, ndak. Kediri. Salawireng nambang beksa mos kacakup Lin linambaran jiwa tama Ndri ndriya sumarah mring Gusti Pangkur Sandiasmo Dimas Niken Salindri. Bener lho Niken. nggih Sing damelke Sandiasmo niki wis sinten Dimas? niki Pak Cahya Oh, Pak Cahyo. Iya. Sesuk julang gaweke nganu apa kuwi Sandi Sandi. Asmo. Nah aku kuwi ora usah digaweke aku di sandi dhewe. Sandi Asmo tembang. Oh, gak tak kira sandi wiwi. siapa nama panjangmu Kak Iya kakek, makanya kak. Iya. Aja ditambahi aneh lho, kakek tok aja ditambahi aneh. Nah, nek kakekane iku wis beda. Iku dirimu anu matur nama panjangmu kak kene terus do ngidu. Ngapa kodong itu? Ya ora ikhlas kok Pak Igit. Siapa Kaya nama iku nek panjangmu? ayu-ayu dhewe. Sama Tina. Ya apa to kok sensimen ki? Kan iku mbiyen tau seneng aku tak tolak dadi Oh kok pede. Tapi aku barang aku ambek dirimu terus ketoke atine lara. Terus anu tulung keamanan iki kon do miring. Aja wong penonton kowe nek karo mantanmu kok tegeli ra karuan. Aku ki Rajapati pokoke. Anu nok Eling apa ora ngono iki ditakoni lho. yo kenal kono yo nek prainan dodol ning ponan kok Pak Ibu. Ya apa. Lho iki jane grup apa kowe? Membuat aku bingung. Oh. Keren aku. Lagune apa Nduk nih kan? Impenku nggih Pak Igit. Impenku. Oh iya. Nah, halus-halus sik, Nduk. Nah, yuk.
rasa saya. Iya. Wangi hilang jebul Nyidam sari ndang gede. Luar biasa. Wah, onde mande suara kau baik sekali, cantik orangnya. Oh ayo koyo ya luas bahasamu. Dan malam hari ini disiarkan live streaming ada 12 channel secara serentak. Bang. Di Sigit channel aja hampir 4.000, belum channel-channel lainnya. Seluruh serentak iki bengi iki isine gur wayangan ning keser tunjungan gini. Sandunya iki bengi iki pokoke fokus wayangan ning daleme Mbak Dani. Mergo kono-kono iki sudah ora wayangan. Ya ora leh ngono ku. Lah iya to no. Mare wis do prei sesuk gentenan. Oh iya, nggih. Khusus malam ini. Nggih. Guyu bangi. Nah, tembange ku mungkin suarane bae ya iki gawan lahir. Kolo-kolo ngantene kalau mau ikut bersukaria bergembira di sini boleh. Oh iya, Nanti biar sama wayangnya jadi di syuting itu wayangnya itu sama ngantennya tuh nanggape wayang di awan campur sari. Ben. Yo ben. Ben apa? Ben sakarepe wae iki. Lah iya. Ndak apa-apa. Perasaan angger ana swara ngono kok aku trauma wae iki. Kok iso trauma? Oh pas belandong kayu tak go mulai itu ngono kuwi. Nek ngono kuwi biyen tau maling kayu. Lah yo. Nah, ini genduk nikan ini memang dari fan-fan jenengan yang sudah seminggu di sini itu. Suwe men jo. Lho jenengane piye to kawit nulisi ulem ngantek rewang wis ning kene terus. Oh. 2 minggu. Lho 2 minggu malah nduk 2 minggu.
Nek Minah jelas. Oh, langsung jempol kowe ya. Nek Minah jelas, mesti sing diarep-arep sapa lho. Mau nulis status ning FB piye statusnya Minah? Kok niku wae ning gene FB nggih gawe status kula inceng ke ngisor ngoten. Iya, statusnya piye? Aku di depan. Mau komeni. Komenmu piye? Bunda piye? Iya. Iki kurang Abdul lamun to Mbak Dani karo mantene ben munggah ya, Jo. Oke, kurang Abdul kalau udah sama Uni terus Mbak Dani, syukur Mami. yang Bapak Besan dari Padang mungkin pengen mengenal. Juga dari Sunda. Dari Nanti Sunda. juga ada lagu-lagu dari Sunda. Ya. Ayah lagu Sunda, oke. Ya sekedap halinya. Lagunya judulnya apa kalau Sunda? Ayah Bajing Loncat. Oh, Bajing Loncat. Bajing Loncat teh bahasa Sunda. Ken nun artikan ayah seorang gadis menantikan kekasihnya yang sudah terlanjur disunting pria lain. Kowe kok gemes kan Lina? Aku kuweten Minah ndek kaya elek lho padahal. Saiki. Iya padha. Asline padha asline lho iki. Sembrana. Yes, thank you. Mungkin mau ikut ke sini Iya, boleh iya. sekarang ya Pak. Iya, monggo. Nanti sebelum tidur. Silakan Udarian Uni Jessica. Bundo, please come here Bundo. Abi, please come here. Bundo, Abi, come here. Bisa diam nggak? Moderatori Jo. Gue mix siji neh Jo. Mbak Dani, ya Mbak Jessica, Abi, apa kabar ya? Oke. Apa kabar Abi? Bu Mimin langsung piye yo? Anak polah wong tua keprada nembe ningali putune munggah wae langsung set. Iku sing diarani Piyai Sepuh Tanggap Wacana gitu. Niku nun sewu yang dari Padang nih bapaknya atau ibunya? Bapak Padang nggih niki Padang Jinglang. Kok Padang Jinglang waduh. Maksudnya suasana rancak bana iyo kah? Iyo. Ibu dari Sunda. Aku maha wartosna Ibu. Saya sadayana Ibu. Sumpah nuwun sewu ibu Mas Riani ape koyo nom-nomane bojoku. Alah. Persis ngoten niku. Ben. Ya, gimana perasaannya? Ini mungkin kangen-kangen aja. Bapak atau Ibu mungkin mengucapkan satu kata atau dua kata untuk Bapak dari Ibu. Monggo Bapak. Bahasa Padang enggak apa-apa. Ya, enggak apa-apa. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kami dari keluarga Dedi sangat senang sekali karena selama ini kami tidak pernah melihat langsung wayang kulit. Ya. Baru kali ini kami melihat langsung.
dan di Blora di tempat besan kami sendiri. Iya, iya Bapak. Saya juga senang ditangkap. Kesannya apa Pak Dede? Ya. Setelah melihat wayang kulit secara langsung kesannya apa? Ya. Bingung karena saya nggak ngerti bahasanya. Nggak apa-apa, siapa sih aja. Iya, ya santai saja. Akhirnya nganggo kabeh ya. Yo, Jadi saya sendiri, mama saya Padang, Mama Padang. papa saya Sunda. Oh Sunda. Tapi saya besarnya di Jakarta bukan di Padang. Alah, yo. Oke, kalau gitu. Oke, very good bro. Thank you. Sip. Jakarta, saya di Tanah Abang. Kowe tau ning Jakarta? Iya, saya di Jakarta, di Tanah Abang, tapi sekarang Tanah Abang udah dijual. Oh, kamu pernah di Jakarta, Jo? Iya. Berapa lama? Ya, lambe teleng-ten. Belum tahu. Iya. Yo ini luar biasa Bapak. Silakan untuk menyampaikan lagi. Ibu gantian ibu. Ibu atau kakak ini Mas Rian? Ibu. Ibu. Your mother, please. Oke. Ibu, ini masyarakat sini bagaimana gitu? Dan bagaimana netizen banyak pesaran? Sedikit lah. Siko lah kau berkata. Sunda iki Sunda, buke Sunda. Sunda. Mangga Bu. Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Alhamdulillah, senang sekali sambutan keluarga di Blora di sini benar-benar sangat meriah. Yo. Apalagi dengan adanya Wayang kulit. ini, Iya. yang benar kata Papa tadi pertama kalinya Pertama nonton kali. langsung wayang kulit. Iya. Ya itu aja ya, terus terang ya, menjadi pengalaman baru. Pengalaman kita. baru. Ada mudeng apa enggak itu? Enggak mudeng. Enggak mudeng tapi perasaan batin yang paling dalam sekali itu tahu alur ceritanya ya. Ada sedikit. Alhamdulillah kalau gitu. Jadi sidik-sidik lah roh gitu. Iya. Nuhun Ibu. Monggo saniki pun do sambutan. Mbak Dani napa mantene sing paling dawuh? Niki request lagu napa? Wes ngene sambutane Bapak karo Ibu, monggo administrasi. Shh. Kowe aja ngisin-ngisini aku. Pripun to Pak Igit? Namung anu kok gojek Mbak Dani wong wau ya cetha digawani. Oke, ini Mbak Dani pokoknya seluruh keluarga besar Mbak Dani baik di bidang usaha, di bidang keluarga semuanya sukses dunia akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lah ndonga supaya tambah abdol lan mandi ana wajibe lah. Kowe iki dagelan apa mudin kok njaluk wajib? Wajib donga maksudnya Oh, Pak wajib Igit. Nggih. Monggo, seco meneng. Request lagunipun napa Mbak Mbak Dani Dani? kesukaan apa? Pengen Mbak Niken Mbak Niken. Bokong semok, bokong semok, bokonge niken. Bok. Nganu Mbak Dani, untuk temanten berdua katresnan sejati dulu. Oh iya. Wah, boleh ya. Supaya cintane awet. Nah, ini Amin. lagunya. Nah, itu Mbak Jessica itu kalau olahraga sukanya berkuda aja. Nah, Oh. Iya, itu balapan juaran. Oh, karo ibuke menang anake. Oh, aku ya iya. Lah aku numpak unta. Ora terima berkuda. Katresnan sejati, one heart. Wah. Katresnan sejati dalam bahasa Sundanya apa, Jo? Nek isih sayang mbok ngomong. Katresnan sejati bahasa Sundanya apa iki lho? Katresnan sejati, cinta selamanya. Oh iya, kok kaya bahasa Indonesia ya? Anjen persis Pak Igit. Oh iya iso ya. Percaya. Bahasa Inggrisnya true love. True love. Ah, True iya. love, no travel, no traveling. True love. Wadah. Di MC ini Jo, disiarke Jo. Nyonek genteni ketok yo. Sekendalu Bapak Ibu sinabi pinarah martika kemawon sinareng niken salindri dan cakranerat
katresnan sejati. Yo. Boleh sambil goyang. Ayo yo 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 yo. Ayo Mas Rian yo, sikat aja Mas Rian. Asik. Terima kasih. Langkah
Luar Sukses biasa. selalu. Terima kasih Bapak Ibu, Mbak Dani, Mas Rian juga Ibu. Oh, Nggih, monggo-monggo. nggih. Mbak Nggih. Jessica enggak nyanyi, enggak nyanyi. Jessica pengen nyanyi enggak? Oh, mboten. Enggak. Oh, nggih. Ya, persiapan terima kasih Bapak. Nggih, matur nuwun, matur Pelan-pelan nuwun. sandalnya joki-jolan, ayo. Oh, sandalmu jepit lho, joki-jolan. Ada ya. Aku ki seneng suasana ngene iki seneng nek iso sedina pisan. Ya. Ya. Seneng wong nampa saweran kok. Lah ya kaya wong canggih tengok-tengok ya malah biak-biuk kaya mangani sapi. Itu yang dinamakan dungolan usaha. Wow, iya. Oh. Dengaran lambemu kok ya rada lunyu. Lu nggih. Iya, karena kalau mulut-mulut boti itu seperti itu, Om Ikit. Lunyu. Kok teko kono lho. Di dalam pernikahan ya Pak Ikit. Itu yang dinamakan hubungan itu harus lahir batin. Di dalam pencernaan bagaimana tujuan dan niatnya. Oke. Tuh. Ya, Terima kasih untuk semuanya yang hadir memberikan doa restu untuk mempelai berdua. Karena dari Sunda kita persembahkan lagu Sunda nggih, ben karo Oke. Mbak Ida Lala men. Mbak Ida. Kene ya Mbak Ida Lala sama Mbak Latang Niken. mriki, Om Ikit. Untuk mriki mboten napa-napa nggih. Sama Bunda Lala Mbak Niken ya. Oh, kene. Duh. Oh, kene. Ini Kamu juga ikut bajing nanti. Waduh, saya kalau nanti ikut bajing malah ndak entek nanti. Ini Ndak entek biar apa? kelihatan indah dua bidadari. Ya. Oh iya. Yo. Mbak Ida bisa bahasa Sunda? Ngartos seletiknya. Ngartos ati. Iya, ndak. Oh, ngartos saede. Wilujeng Sumbi. Oh. Bener ora? Oh iya benar bener. Wilujeng Sumpi, selamat malam. Iya, Oh, iya, iya. oh, iso ya. Oke. Ah. Mengenal budaya dan adat lagi. Oh, kalau bajing luncat itu artinya apa, Jo? Itu bajing loncat itu artinya dulu Ah. dulu tuh sudah punya pacar. Heeh. Tapi berhubung seperti jenengan ngendika bahwa orang ndang dilamar-lamar terus disenengi karunan bocah liya deknen getun. Wow, kok artinya kok dawa men ya? Iya betul. Berarti bajing loncat ki lagu galau. menggambarkan kegalauan getun biyen kok ora tak tenanai gagalinane apa. Oh, coba dibawani ku sing terjemahke Jolang. Oh, ayo berdua karo Mbak Ida sih. Ayo. Terjemahke Jawa nek kanthi bleset ku sawerane dijaluk neh karo Pak Joji. Sing dimboi nek bener iki. Barang sing bisa ditarteke Jolang. Ayo. Sok teh. Bawah lak. Oh iya. Ayo. Ayo artinya apa? Semuanya. Oh iya, iso ya. Angin panggaing Kesunyian. Oh iya. nebak kuring Sendirian. Nabak kuring sendirian. Sendiri. no gerbimbang Nuker bimbang. Yang sedang bimbang atau galau. Wah. nu mau apa artinya? Hati. Oh, hati ki nu. Inu tenan. Ah iya. Kowe mau awur apa tenanan Jo ki? Senengane kok kandhane ngawur kok takok terus wae. Mas Jolang nuk ku loro Mas. Atine lara Jo. Bener toh? Nukku iya. Ngahulang ngabrang tiang aduh hetate dari kacicing. Artinya Jo. Diam tapi selalu teringat. Wah, iya. Daek kacicing. Cicing ini apa? Meneng, Oh, meneng. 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 Oh, meneng. Mau awur yo nang kuwi.
Ah, cicing ki beda tengok-tengok. Oh, tengok-tengok. Terus? Ngecat. Hah? Aku kuwatir nek awakmu salah. Lebih. Soale basa kono mbek kene iki beda. Oh, bedane? Lah kuwi kono ki mau ape ngomong ngak. Lah kuwi aku mesti salah. Aja dibedhot sik to. Ora rampung seneng Aku bedhek. maklas kok Pak Igit. Lah kudune ca apa ca? Ah. Oh iya. Iya. Ngacacang kuwi. Lah kuwi. Oh, iya. Ngantek mbok genti liyane dhewe. Artinya apa sih? Artine ngacacang. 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 Artine ku terikat. Oh, dicencang. Maksudnya hubungan Berarti itu nek lho. pamane ngak. terikat kok iso ngayal wae. Terikat hubungannya ku masih terikat. Oh iya. Terus kayak baca. No angka sepan waktu tiba Setiap saat selalu teringat. Terbayang-bayang. Berarti pas karo lagune engko sing Iya, bajing loncat mau iya, ya, kuwi. Mas. Aduh, Pun telas Mbak Ida. niki. Sampun. Oh nggih, berdua karo Mbak Niken. Lho Mas, golek Minah lho. Sepa Mbak Minah nuke loro ya ahli ya. Ora. Ndeke ape roh nukku. Bisik-bisik. Alah, ya. Muni piye, Jo? Duka malah ngidu kok Pak. Wong nang kupingku mak sek. Teles. Aja lali pokoke yang putri nyuwune engko banyu masak. Oh. Orang apa ya ke Sunda ana, Padang ana. Banyuwangi apa banyu masak? Banyumas, Oh. Banyumas, Banyumas. Banyumas sing rada ngapak kae. Ngapak ya Iya. ngono. Ya pertengahan antarane Orang ngapak karo kepenak. Jawa Barat karo Jawa Tengah ya. Jawa Barat, Jawa Barat, Jawa Barat. Oh, iya. Oh, nama kota iku aja digenti. Ora itu toh. Jawa Barat. Ayo, yang selindro, bajing lutan selindro ya. Mbak Ida ki ya penari Jo, ben juga karo Oke, tari karo bareng karo Mbak Niken. Wah, elok Pak Igit. Oh, Ben iya. malah ketok indah. Wis lungguh ning kono sing nah. Oke, Pak. Karo anakmu lanang ya kuwi Jo. Iya, rondo-rondo le. Anakku iku kok ting telecek ngono Pak Igit. Walah, karo sambung putrane Mbak Eni. Kuwi dalang cilik Jo iki. Nggih. Coba kayak apa? Bajing loncat Mbak Ida dan Mbak Niken. Yo. Rebabe banter ke pol rebabe ya. Bajing loncat kas tanah aduh akan abdi lepat
narasantati hangkana Oke, luar biasa. Oke. Ngatek, Jo. Nggih.
Ternyata gamelan Jawa untuk iringan Sunda juga bisa. Semua gamelan tuh bisa asal kita mau asal belajar. asal apa? Asal mau belajar. Yo kleru. Lah asal napa? Asal ditanggap. Dadi bisa. Yo. Kowe belajar ditanggap yo ora. Oh iya asal ditanggap. Aduh. Ya. Sing nembang Pak Idalala sing joget nduk Niken Salindri. Persis asline Pak Igit. Wah, hebat. Oke. Iki Mbak Dani WA tuan rumah. Nggih. Mas Igit nyuwun gelang alit. Oh, Banyuwangen. Banyuwangen ora Banyumasan mau. Lah iki mau piye to nah Minah? Banyuwangen apa Banyumas? Ki Banyumas beda lho. Banyumas kae negara ngapak. Iki gelang alit Banyuwangen. Banyuwangen. Lah Banyuwangi apa Banyumas? Oh, Mbah Putri tetep Banyumas. Oh iya. Kok Iki diparingi. Iya, coba. Gelang alit saking Mbak Dani menika. Nggih. Kagem Kang sami rawuh sedaya. Wah, Siap. sembah nuwun kula wau Mas Tahan nggih rawuh, dalange PM nggih. Ya rawuh. Kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club. Ya, sembah nuwun. Iki CFC komplit CFC Ngayuk Jakarta ya Durmanto Jo. Oh nggih. Go saka Taiwan Mbak Ira. Semarang. Iya, komplit Semarang. Nah, Mbah Mudin Sambong yo. Manto. Nyimak manto. Pak Lampung Pak Igit. Lampung nyimak Lampung manto. Nggih. Ora lain saka Kalimantan Selatan iki. Pak Bonari Blok A2 iki nyimak kanca-kanca transmigrasi. Weh, doa untuk temanten yang terbaik. Wah, ya. Coba ku niken bawa sing jeneng kuwi ya, Jo. Oke. Mambyat mayo. Apa Minah ya nah, ya. Ngawur. Sudah adanya tuh di sini sama nok panggah Minah ya. Lah, Sini sing gamon ki sampean untuk Minah. Oke. Meh ngopo kowe kok? Jenggleng to Pak Igit. Oh iya. Persiapan. Mambyat mayan Mumpul Zon. Alah. Kok mambu pesing ya? Ya iku sing mare urip kan, Nduk. Ojo kesusunan. Iya, aja kesusunan. Det, kuma lagi mumbul. Oke. Mumbul sing dhuwur sing jeglok ngisor ndase sik. Dah. Wah. Wes oke. Gandeng pelam nyang. As Jo. Alah telat. Kowe iki napa saweran mau ora pas iki telat. Goblok dintek-entekno. Tak kandhani ngene iki lho ning kamera aku sing salah. Wong kowe sing kecepetan. Lah kudune piye? Jalukmu piye? Tak set Terus jreng. nek kowe mumbul ya gone muni Jreng. oh ngono. Kompak. Kompak. Jrenge ngenteni kowe mumbul. Nah, wi Nek kowe mumbul ya gone muni jreng. oke. Dadi genano. Sesuk iki prei. Terus ngene. Nyaram yai. Semangat. Wup. Kompak. Terkutuk. Kok iso terkutuk? Jreng iki nganggo gamelan tutuke dicekeli Pak Igit terus jreng tutuke cekeli jreng. Lah iki mau ora ngono. Lah iki nglambe tutuke do dimbarke. Oh berarti nek kowe mumbul tutuke dijunjung. Cekeli langsung jreng. Ngono lho. Lah mangke iki lek ngomong soalnya nggih lambe jrenge. Nah, Lambene muni jreng, mau Nah. ning ngono oh sampean. aku sing muni ngono ya. Lho. Heeh.
Oh iya, iki kaya ngene-ngene. Teng tak dandeng telak tak tung tutuke cekeli. Jreng. Ya. Tuh tak dandeng. Endi mau bocahe? Yalah gurimu iki lho. Iki apa? Meripat ora awas. Blasen Bapak Iki. Heeh. Pianyu Disuraki kowe. Pak Iki, Apa? kula tak nemu musala sik Pak Iki. Aja mutungan kok. Ape ngisak aku. Kok terus nesu. Ngene lho, Cok. Iki jane balane kae apa iki? Nek kowe mbolo kae, aku melu. Oh lah. Ya, sakmu ini iki kok ana sing elek belas wae iki. Minah tok. Fan. Nah, terus kene. tanah endah ku melayaring sing miwiti Lukman iki mesti. Ini lho. Tak kandhani. Coba balene nduk likan. Baleni. Melaring. ku melayaring Alah. Lukman isin. Wah, entuk mukil kandhani. Nadamu iku nada. Yo aku arep muni Husen ora penak. Nada-nada sahur. kenapa Om Ikit kok Itu yang nyiter yang menciptakan senggaan gumel nyaring. Itu yang nyiter. oh Itu Husen Adi Hasan. oh sekarang itu ada senggaknya gitu Iya, itu ya mau ngawur nduk aja digagas ya. ku melayaring Karo diluk mikir siter dijedake lambene. Alah. Taman. Nah, nanti berdua dengan Mbak Yosi ya. Nanti. ya taman Sarino Swan Toro Blam
belambiangan belambiangan ayo Gumelani taman sari nusantara belambiangan belambiangan Gumelani taman sari nusantara belambiangan susah seneng yo tanut setana wis pirang-pirang jaman turun temurun sing kelakon ake bangono panen biru yara sekarang gunung-gunung ira mangke prakoso sawah lan kebunan ira wero mangke sepuro mripi aja kangelan yen nyuci mangke gede sumerira mangke koyo pangeran rakyat bangun sing mari ah gelang alit request Mbak Danik dipinangani muga-muga kanca-kanca ora lali ora angger deng tak neng nyonyong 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 he metu he neh metu Siap senggak kowe nyekel mik. Heeh. Iki majulang itu salam kok Saking jajak. yo ono ae. Bengi iki dagelan do mantok kabeh lho Jo iki bengi. Nggih ta? Weh lah. Nggih. Wah, Do story karo masang fotomu. alhamdulillah Pak Ikit. Captionnya elek. Ora apa-apa. Pendapat. Ora apa-apa nami akeh apike. Iki dawa storine, eleke sithik apike akeh. Niku sedo gedhe Nggih. ketara niku. Lagune gelang alit ya. Es Pinjam, pinjaman tunai legal, dapat dipercaya, jelas tanpa jebakan, bunga harian tetap.
luar biasa. Isih do kelingan jule. Ah iki Banyuwangen pertama biyen garap cakran yo iki, Jo. J. Introne sing intro sing ora iki sing lawas. J. Lagu apa? Ceng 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 cong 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 ceng ceng ceng. Ceng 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 cong cong cong. He. Ora aku he. Bagus sing nyaron iki urung lahir. Nggih, nganti saiki. Bagaimana Om Iket? Iya ya. Om Iket sudah bosan apa belum? Belum kalau aku. Belum dong. Nah, diselingi dulu kamu bisa mimik dulu. Oh iya. Mimik dulu. Aduh. Tadi ada request apa Banyumas? Banyumas. Wah. Eling-eling ora apa-apa, sing penting Oh, Banyumas. eling. Oke. Sapa eling balian maning ramah. Sadurunge Banyumas diselingi sik ya. Nggih, Pak Iget. Ben iramane ora gembruduk sik. Nggih. Selang-seling Pak. Itu ada Mbak Eni, Mbak Ima, ada Mbak Lila, Mbak Indri, Mbak Putri, Mbak Melani. Ada Bu Yuyun. Iya ada Bu Yuyun itu tukang tambak udan. Tadi hujan terus Bu Yuyun naik panggung Langsung terus delok terus terang. Yeay. Banyune dintekke. Alhamdulillah. Matur nuwun ya Bu Yuyun sampun nambak udan Bu Yuyun. Nah, wow we. Nek wis ngetokke jimat paripe dikebyok-kebyokke. Walah. Tase isine uyah tok kok Pak Oh Iget. iya. Coba-coba Mbak Eni sing cedak omahe kok. Oh, Mbak Eni. Pangkat. Ya, Mbak Eni ya. Iki mau dandan ke omah melaku nyebrang sawah tekan ini. Nyebrang kali lho. Nyebrang kali ya. Iki Perjuangan. anu sabrang noni iki lho. Yuyu Kangkang. Oh. Aku sesuk mau nyabrang nona. Lah napa? Numpak nggon pundak apek ora karuan apa iki to lho. Sinden kok apek. Mriki Mbak Eni. Ya mriki Mbak Imam, Mbak Eni. Wis nunjuk aku kok kowe melu nunjuk Lah lancang. ndek wau sios boten. Iya engko. Ya kene niki. Panas melaku orang gowo payung sandale diseret lamaane lengkung karo Mbak Ima. Panas melaku orang gowo payung sandale diseret lamaane lengkung Surabaya iki wong seneng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Sugeng dalu Mbak Eni. Sugeng dalu Mbak Saking dalem dugi mriki pinten menit kalau mau? Gangsal menit. Gangsal menit. Nggih. Ndongake menapa dateng temanten kalih Mbak Jessica lan Mas Rian. Nggih, mugi-mugi langgeng ngantos kaki nini. Amin. Tinggal untuk mamongan. Amin. Mbak Iman ndongake napa untuk temanten berdua? Selamat menempuh kehidupan yang baru. Iya. Semoga berbahagia selamanya. Amin. Kowe nek manten anyar ki didongake apa tetep mandi? Oh, tadi ya, Mas. Enggak, mbok ora didongake iki tetep saling sayang menyayangi, saling mencintai manten anyar. Sing perlu dielingke malah manten lawas-lawas. Nggih. Ngono kuwi. Kenging nopo? Kok kudu manten sing lawas? Lah nek manten anyar iki otomatis mesti sayang karo bojone. Manten lawasnya wis 15 tahun, 20 tahun ngono sok kala mongso iki sok lali, sok eling, sok lali, sok eling. Kayak manten lawas kaya aku, Mas Jolang, Bu Eni, jenengan ngoten niku sing perlu dielingke nggih. Ya, kok tekan aku barang. Jenengan iki termasuk manten lawas. Oh iya. Aku lali nek manten lawas. Manten anyar Tengah-tengah. Nah, Bluro terkenale tayeb Jo, ditoto karo ben guyub. Wow. Engko bar iki Banyumasan lagi dangdutan. Weh, pokoke wong iki ndangdutan. Tak cepaki Mbak Eni karo Mbak Ima padha-padha milih kowe milih sapa? Upama padha legane. Upama milih kowe Joko, Mbak Eni, Mbak Ima gadis kowe milih sapa? Nggih, Mas yo lara greges ya tetep panteng milih niki to Pak Igit. Milih Imam. Alhamdulillah ya Allah. Kok alhamdulillah Mbak Eni? Lah aku nek dipilih Mas Jolang malah untuk musibah aku. Kok iso? Lha rupane kaya ngono. Alah, wong rupa kok rupa elek ganteng nek dadi bojone sing dienggo ya gak rupane. Lah apane? Hmm. Apane? Hmm. Alah.
Masa angger Gayamu milih sing enom. lho kene wong nom iki lho, nom iki sembarang dengah pantes, dijak buah, jak resep, dijak ning mall luwes, dijak nang bluro, golek apa wae pantes. Nek awakmu iki pantese gur dijak layon iki. Oh sejak layan lho. Lah, Nek ingin lah aku mbok jak bobok bareng ngono kok iso. Lho ngono aja Kok main. iso pantes sing ngejak layan tok. Diingi bobok bareng ora mbok akoni. Konangan aku saiki. Lali, ngoten niku lali. Oh rupane kok ngene iki lho. Syukur. Lali senengane. Syukur. 1000 Pak Igit. Oh ana anake bareng ngono kok iso. Lho, anake Salahe mbok dadekno. mbok dadekno. Kok aku coba mau pisan tok sing tiru jitoke bloko kuwi. Ora ngono wong ireng-irenge ya padha Lah ngono ya kok. untung ae kok sing niru jithoke. Cangkeme ngono piye jalan. Awakmu muni irenge padha. Lah wong ya adae ya ireng ngene. Ya ora ngono. Aku ireng tapi gak mangkak. Lah lah lah. Padha ae ku jenenge. Mangkak lho, Mbak. Mangka lu. Anu le Ayo coba podang kuning nggih, podang kuning request terbanyak. Nggih Kujuk Maju Jarbo Suntri, Pak Budi Guntoro Ngayogyakarta, CFC Semarang komplit do nyimak. Wah iya, aja iki jebule WA teng gemruduk. Wah, Ewan Pak Igit. Nggih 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 nggih. Juragane rancaan Manyaran Mas Komir. Wah iya, Sedelok meneh dikirim. Wah iya. Iya. Pak Waris Sugiyono Surabaya sembah nuwun, Pak Ngadinu Pondok Ungu matur nuwun, Mas Aji Tulungagung mbah nuwun, mbah nuwun. Coba tayub buka saka bunang, Jo. Mas rondo rene gen ketok ning kamera sing tuwek minggir ya. Apa? Lho piye to? Apa ta? Sing enom sing ngono. Sak sirku to aku pengen nek petengan kok. Wis ngalah-ngalah wis budi lah nggon kene ya. Angel mbok tatanane saiki. Kandhani. Iya ya. Buka saka bunang Mas Sigit. Ayo. Podang kuning kijing miring. Dientuke ing karo ing. Ayo coba kaya apa ya, Cak.
Jin miring. Mumbul Mbak Eni. Anak-anaknya ora isin belas. Oh jenenge nyambut gawe yo ora isin. Iki kesenian khas Blora.